Kewan, kewan. Yo yo. Nek darat. Yo yo. Gak duwe KTP to? Yo yo no. Kowe gelem ya ngurusne. Iso mlaku? Yo yo. Berarti duwe sikil no? Yo tangane duwe kok. Iso muni, iso muni. Rong karuan. Lah kok ora karuan? Kadang muni, kadang ora kok. Unine piye to? Krik Mas aku. Jangkrik. Biasa ae to nek muni. Wedhus. Sekarang nek aku nek muni wedhus. Kucing.